video. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum guys, selamat sore. Iki apa nih nduh jeruk. Jeruk sekilo 8.000 sing mateng. Dek sapa? Dituku cang-cang po, dek kok 6,5. Aku tau ngunduh jeruk sampai mulai jam marine jam 1 kok kelenger. Ya panas. Kamu gede-gede arang-arang tapi gede-gede. Arang tak aku. Ya tak aku. Endi? Lha iki gede-gede. Tak aku gembel kekerepen dadi cilik-cilik. Heeh. Kae mateng kae. Yo. Jan. Lah di bawah sing mateng iki. Alah aku tak aku ayo enak. Iki padahal anu rondo bukan lompong. Patenono lompongmu lah. Lah dikene mentok wis ngono. Mentok entuk dik 700 piye to mi? Pisan? Wah. Landek iki 400. Siapa sing nuku? Oh, tobruk, mangke tobruk. Ya. 100 niku kae. Wis pek ndel arep. Nyapa ta kowe yang duwe kok jeruk ae. Dituku martobrok sapa? Martobrok. Oh, wong kae. Ya, no sang. Bisa 13. Ana 13 yo, Kal. Misal. Ngopake lombok engko, lomboke. Aku terus nang aras-aras nek ra nek unduan. Suket yo penono kono wis. Ngresiki omah kesel aku kok. Kita enak aku bareng nganu unduh. Iya, terus tak tandur sayur kae. Engko bareng ngene. Kan unduan, baryoyo. Nek ngenteni baryoyo ora duwe. Bar kupatan pas. Saiki geman. Pas tenan larang. Tak nandur lah. Nandur aja mendamen cepet ae ngono cilik ya kena lah. Wis sak cilik kae kena wis dadi akeh kuwi. Engko tak nganune lah. Lah kuwi sik mateng-mateng kan. Wong sekone katok. Itu baryoyo dikasihan. Unduan. Randenduan peh aku ngene nganyih lho. Karo ngenteni. Dhuwit aku 2,5 juta arek sak ulon entek. Alah kene dhewe wae. Kok pameri. Ogel lah. Lah aku lho ora ngopeni nganu. Aku pengen duit kowe. Tenan. Aku duit bani. Padha ae. Mbuh. Rezekine pucuku. Mun. Ya mentok ya apa? Ya pitik. Nah, kono lho. Ya mentok. Lah ade kok sak ipil. Iki kebo. Ya pitik. Sak tringkas nih wis. Ora tak unduk kabeh. Sik umben nah. Baryoyo benawang. Duwe riyo misak gedhu ya aku ora. Tenan aku itu. Iki aku nganu 500 engko tak terne pisan. Apa? Kan anu 50 kilo. Kon ngeterne ya ning gendang kono. Kuwi kalalat buahan ora mbok guwak pisan. Apa jenenge? Kuwi karo ning gendang to mi.
Nah, kurang gendang tok wis ora tuku klambi. Aku rong tuku lho Mi. Klambi sak pirang-pirang. Yo anu. Nek nurutake diunduh BL apa peres ta? Mene iki kurang. Lah unduh BL peres 3,5. Ya Allah, Iya to Mi kok. tapi oke. Oke. Piye lah. 3,5 ya ora. Aduh. Man, wis ana kono bagi tek lek. Lha. Eh, Mene iki lho. Iki lho. Lembut ngantek-entek, ngantek-entek. ya Allah. Ngantek-entek. Masya Allah. Tapi entek. Untuk apa Lah dak aku sak kebo? tak aku sak sing sak mene-mene iki oh ya maksud sak ngisore sak mene iki wakeh tak aku. Sak mene-mene iki wakeh tak aku ya. Yakin. Ya iya ta. Lho. Muwe niki kuwi. Muwe niki buak ya. Tak aku paling ki engko tak aku kan sing anyar ku kan Jarna iso nek kadung jeruk tarik wo njuk dhuwit iki. Santai nakmu ngono kae. ya iya ta. Aja susu. Lah sesuk bulan 5 aku ya panen lombok. Nakmu ya apik lho mbak tapi mbok tandri pare ra jamin aku. Gak ora sida. Elek engko, gak usah. Yakin. Wayah golek sinar kok. Nek sik tas nandur kae golek hidung. Tapi jek anu lombokku dur-dur ya. Apik Mi. Paremu gak ono. Lah ya wis diguwake karo wonge. Lek tasmu nyang pulo kok kono. Wayang anu gawe glempo mbok gendong ngene lho Kang, ora sampean iki. Aku nganu Mbak Hendrik gawe glempo dadi iso akeh isine. Ndarani tuang iku. Lah. Lah piye? Wong ndakno. Ya kuwi diguwak to, buah ya guwak to. Oh, kurang wasi lho. Telung ewu setengah ya weman-eman ta dene gek sik cilik-cilik. Yo seru kabeh iki candek abang cilik gak eman-eman. Yo. Lek gur 3.500 lho. Eko pi ngantuk pirang ton? Di 6.500. Iya. Kalau dijolin tak resik kae Mas. Beh, lah ngenteni cingklungen. Ini iki baria panen lho iki. Panen to bariaya iki. Nah iya. Bariaya gamane 15 dina. Iya gak diunduh ngene kalau ini unduh. Padahal dak aku kae ngengeh mek gur sitok loro lho dak aku kae ndek nganane. Ndrai oke tak mombo lho Mi. Wis sing mati akeh. Sok ben ngene wonge ngene mbandek ngene getun. Wis jamput kok ya aku moro-moro ke nganu tak mes apa tak semprot obat kae. Wis sampean wis tak omong nyengkel. Wis tak hati-hati sesuk aja omong wis ana wis demung kancaku. Tak yantar barang gembel Mi. Saiki wae arang-arang. Dek sapa? Tak wiwit yantar. Lho, dek Yanto kat mbiyen tren apa gumbel? Gembel dinginane untuk pirang ton ning Lho, dek aku iki wis setahun gak disemprot Mbak ya. Gak disemprot kok sing obate dek nganu kuwi. Maksude lho Dek Yanto ki dingin tok 50 tre. Saiki wis gak enek lho. Lho, dek Yanto kurang mes. Iya, mesti saiki wis gak woh ndiki 2 kintal 4.000. Dek aku ki ndekne pas aku teko bulan piro to lek ngemes bulan 12 apa bulan arepe bulan 1 ki lho. Dimes sak idik sak kintal. Iki sesuk karo anu ngunduh sok mben karo ge tuku mes. Balik kita. Yo yo aku Balik kita. yo yo. Kae muateng lho Mbak kalah. Dhuwur. Lho iki lho. Heeh kalah. Lho, Muateng kalah Kang. ndangak ya rada nganu kok. Wah. Mubeng seneng iki. Mubeng aku iki kok.
Engko njaluk loro. Iya golek ah. Gak njaluk golek. Golek sing mateng. Tak sapa kuwi dhuwur-dhuwur ya kok rene. Ular kuwi. Heeh. Ben. Aku ya dhuwurnya. Takmu ki weneh apa ta? Tulung aku. Tulung aku. Lah iki yo sangke iki kerapetan dadine nganu. Carane tempuk mi. Lah ya kuwi kerapetan. Arang sangke koe anu. Wite lho gedhi. Heeh. Ini ngalor ini dulu ini 5 meter aku. Yo, kok moncak? Apa tak? Nya moncak. Wah, Sak nek mau pangan kok Kak. Nya, Nah, lah iki liwate ya kangelan. Nak. Liwatmu lah kangelan. Jereke bari ae larang. iya. Tapi sing mateng. Piye? Saya ya Pak. Lah sekintal 1000 lumayan dah. pane gak kula tak wis kabeh. Eh, lah iya. Tok aku sing gedhi-gedhi ya akeh. Aku urung butuh duit arek sekolah ngono mi. Lah ngono lho, Pak ya. Mari mari bayar arek sekolah. Kayak sepeda Eko ta? Eglek. Duk ding, ekone Ragil. Duk. Lah iki nganumu koyo ngene. Wong iki dibabati ya Duk. tukul nang dong iki. Lah dibabati tukul neh ya. Piye ngene iki lho, apa disemprot tebat suket? Masak. Iman-iman. Tok. Gak duwe konan golek ning ndi. Lah ya kuwi rek Marsono. Aku mau cerita bareng Indah mi. Arekin ya ngono. Gak omong. Aku ra rono. Nya, Aku jenenge Indah me dhewe an. nya, Sampai RK iki. nya. Bisa bacoki. Bisa. Aku gak bisa. Nya. Kae dur-dur. Penak ndek jeruk iya. Tak aku sing kulon wis nganu ya wis saloke wis mental-mental. Aku setahun barang tahun. Setahun lebih. Wis kembang. Kembang nganu tak dijarne jere Mbak engko dirah BL ae. Ya, digowaki. Mbiyen wong digowaki goblok ya. Nang macono digowaki. Diunduh BL apa ayu? Sapa Suwadi sapa ta Kang sing nunggu? Belum rene. Wong ndi ta? Delok. Sing nungguane tak aku. Lah Suwadi ki wong ndi? Kowe wong kono asli. Sembon Kidul? Asli wong kono. Nunggu nak tontonan. Aku wong kuwian, 8.000 9.000 wong kuwi aku. Denganane 8,5. Kapan? Ya sadurunge iki hujan deres. Oh. Wong-wong kuwi wong 6.000 lho. Ora iki tak aku. Oh melok sampean ae lah sok mben. Mateng tapi mateng ya ra. Ngoleh tengah. Ngono. Endi ta anu mau? Umuk iku. Anu Iki lah kebane. Apa? Antol. bantol. Dur-dur Kang. Iya papat lek sekilo. Dak antar anek wae. Iki untuk BL yang Kapan? mau. BL pira sing ndek aneh? Tangi sing duwe Wes. tangi ning dedike.
Untuk rong kintal. Utang ning Dedi. Untuk 800. Ya iya te padang ora nggih riayan. Sing penting ora tuku klambi ya, Kak. Lek gak tuku jajan tok ae cukup. Kowe jajan wis duwe. Ya dituku apa. Nih. Mateng bentar iki. Bang kok Juli ya sing panen kuwi. Panen apa? Lah kok kari. Saiki? Apa nyelak kowe? Oh alah, ke Juli. Urip ya. sampeyan aku nandur bahan kalenane. Wah, ya lho. Di papat raya padha enake nur sak tumpu to. Lah, Hah? lah iya ta. Jadi ngono enak wong jarang. Apa tau ngendaki? Ora paling jarang. Bene. Enak lho ya. Nek ngombe murah-murah. Ora kok tapi dari pembayare ra biar mi He kan? bulanan dari katurun. Sing bulanan iki dek. Ngandel apa ora? Pel ka muateng Kang. Setahun. Beh lah iki lomponge sakmene dhuwure lho, delok ento. Namun tine dipakan apa mi? Ning sedhek embong ya penak lah. Aku ning sawah dhewe karawani lho, Mbak ya. Napa? Ning jero. Tak kau wong ngono lho ning jopo kali ning Juli. Aku mah pengen ngopeki tomat, Mbak Andri engko wae. Aku pe leren. Ngono tak uji ngono ta. Empat dhewe. Lah aku to nggo pedah dhewe Lah wak lantri. ning omah. Aku nggo. Gak, aku ya balik dulu engkas. Iku kok ana uang kana lho lah ngerai. Lah aku ora nggadah kok. Iya ku mau lho. Ora nggadah kok. Nggo kresek sampean. Lah iya. Lho kunci gak iso mlebu Mbak ya aku. Lek tuki? Lek tuki liwat ndi ta? Sekian dulu ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.